lali. Aja ala mikir nomor ae kon niku. Lali kok mikir nomor. Sadurunge kon budal. Iya. Tak kandhani. Wong nek ape nyambut gawe iki, apa kebutuhane alat penggawean kudu digawa. Sak balike nek wong edung. Nah, kon nglutu termasuk kidungan nek dieling-eling. Kudu dipikir dhisik. Nah iya. Mau tak pikir wong lali yo. Lali ku nek dimestik dadi piro sih lah? Tremaulon wilujeng sarawa Kan iki nemen kan iki Tung. Kok nemen lho lah. Iku lak kidungan taun selikur ra ngono iku. Gak kena ditokno saiki ngono. Nah, salah tuh. Ben kenek aku iki lak ngono lah. Gak kenek. Iku kidungan taun selikur jaman durung ana ludruk biyen. Terus saiki? Saiki gandeng ludruk wis akeh. Kidungan ya kudu kaya saiki. Saiki ya. Lah iya. Iya, aku saiki ya duwe, biyen ya duwe kok lah. Sedulurku lanang kelawan wadon sapa sing kurang ngerti wajib pitakon takon mula nyambut gawene mbok ojo tansah elon ngailing ngono jaman sing wis kelakon pancene ya cocok lah Wong iki samu barang nek elan-elon. iya Kono melok kono. Kene melok kene iki padha nang ana istilah saiki wong pelin-pelan. pelin-pelan Gak duweni pendirian dhewe. iya ya lah Ilinga barek jaman sing wis kelakon. Lah iya ta. Iyalah. Lho, nek gak ngerti iku samu barang kudu takon-takon dhisik. Iya. Menguntungkan kah, merugikan. Nah, iya. Pak bener ya kidung Iya. aku mang. Pelon. Kon dhewe sampel. Lah ya rono lho. Ayo kono ya apa sih kan yuk. Ala apa iki lho? Lho wong burung ngedung ngono kok ala apa ya lali takon niku. Sing lali ku sapa to? Awakmu. Jarine gentenan. Lah iya lah. Sing mari ngedung mang sapa? Aku. Nek mari kono. Awakmu. Nek aku wis mari. Aku. Lah iya lah gentenan ah. Aku mari ngono lho lah. Aku ya. Ya. Terus mari ngono awakmu ya. Terus. Mari ngono mari awakmu terus aku. Lah. Iya. Sepurane ya lah ya. Lah iya. Aku gelek kualik lho lah gak tau oleh. Bingung ae aku. Sepurane ya ojo dadi atimu lah. Aku sing lali pancene. Lali lah. Lah iya. Kok lali ngono etes pancene kan. Iya, tapak wong lali ku gak etes lah apa, atik ngotot barang iku. Nek juli tabohane lodrok sing lodrok arek Surabaya. Rino lan wengi tak sebut-sebut kabeh bangsaku enggal nemu raharja
raja. Tak kandhani. Maksude Sebabe rakyat iku saiyek saekra praya nanggulangi anane uripe bangsane supaya iso mulya. gawe kemajuane negarane. Lah, Umume negarane. lah iku apa? Dadi pasaran dunia kecekel Jepang. Nah, Lah Indonesia merdeka dhisik dhewe kena apa kok kari. sebab rebut balung Tanpa tanpa isi. isi, rebut beneri dhewe. Lah mangkane. Kidung aku lak gak salah ya. Gak salah. Lah iya. Lho kono sih lah. Ora apa ngono kono. Kok lah apa ya mesti lah kon iku lah. Ora apa kan iki lho. Kon majar ngejak gentenan kon mang. Kon ngajak gentenan ngidung. Lah iya lah. Sing mari ngidung sapa to? Aku. Nek mari kono. Awakmu. Nek aku wis mari. Aku. Lah iya. Oh, lalian kon niku. Kok mbulet nok kene sih lah. Sing bulet kok balik-balik ngono lho to. Majar ngejak gentenan ya aku ya. Ya, Aku ya terus mari aku ya. lah awakmu. Lah ya. Mari awakmu. Terus aku. Lah iya. Iku jen aku ae iku lah. Ngeban. Ngeban. Tuh, lah Lah iya. iya kok jek murut. Mosok kate ping 3 lah. Iya, iya. Indonesia iki duduk tinggalane sapa-sapa, wong tinggalane nenek moyang kita. Ayo padha sing rukun sepada bangsa aja nganti kena pengaruhe liya bangsa. Pancen ya bener. Bener e. Mulane nek iso ya istilah gotong royong sayek saeka praya. Lah iya. Zaman biyen balik zaman saiki siji. Sejene. Nek zaman biyen ngedekno omah ngono cukup njaluk tulung tangga teparone. Iya, iya. Tanpa biaya cuma ngingoni tok. Iya. Nek zaman saiki lah enggak. Enggak, lah. Mesti ngetokno dhuwit lan liyane. Iya. Lho, timbal balike. Saiki pamane nek desa mangga ana masjid, karo langgar, karo sekolah lan liyane. Iya, iya. Nek dipikirkan oleh seseorang, Iya. gak bakal iso duwe langgar, gak iso duwe sekolahan. Iya lah. Tapi nek dipikirno bebarengan Bersama. iso duweni samubarang. Iya Lah lah iya iya ta. Lah gak salah ya kidung aku. Lah iya. Anu lah. Ora apa padha narik cilik ae kon niku. Kon niku padha narik cilik ya apa sih lah kon niku aja nganti orang muring lho lah aku lah. Murang-muring lho, salah iku apa lah ngono ah. Kon malah ngejak gentenan sih. Ah, salah iya tak turuti to. Lah bukti makna wujud endi gentenan? Sing mari ngidung sapa? Aku. Lah mari kon aku, nek mari aku lah awakmu. Kapan kon ngidung? Buktine Wis ngono. gak enak ngono iku wis. Apane? Kon nak Sibrandi kon. Lah kidul. Aku. Nang wetan. Mbok kiwa aku kono tengen. Dadi aku nok ngene tengen kon Iya. nok ngene kiwa lho ya. Iya. Saiki ngene wis, tengen dhisik mari ngidung. Iya. Mari tengen terus kiwa ngono Lah, lho. iya. Iya, kiwa tengen Iya. ngono ya. Iya. Aku tengen sik lho ya. Iya. Iki lak tengen sik lho, iki lho tengen lho ya iki lho. Iya. Lho tengen lho ya. Iya. Kacang kapri kepala pendem Gondorio ginawe tape tiang estri mana ayam tiang jar sing nyambut gawe lakon lah kon lah arek iki rek kon lah Kok aku ya
Ya apa sih dong? Oh iya ngono. Masalah. Kok malah ngajak gentenan? Ngajak gentenan. Sing maringi domang seblandi. Tengen. Mari tengen. Iya. Mari tengen. Terus kiwa. Saiki seno kiwa sapa? Iki lak tengen sih. Lah iya aku. Terus kiwa. Lah saiki awakmu ah. Aku. Lah iya. Gak ilok anyene lah kono. Jare gentenan. Gentenan ngono. Lah ya sing maringi domang seblandi. Tengen ngono lho lah. Mari tengen. Kiwa. Seno kiwa sapa? Aku lah. Kiwa tengen kiwa. Tengen kiwa. Tengen kiwa. Aku ya. Gak ilok lah kon niku. Sengenge ngulon parane wong arek nggolut. Nandur kepelo. Kayak ngene ya rasane nek dak nurut guneme wong tuwa lakon lakon lah arek iki lah kon lah Kok aku ya apa? kok kon lah Kon iki karepmu ya apa sih to karepmu? karepku ngejak gentenan kon nang dhisik ngejak gentenan ngono kok. Tak turuti gentenan kon sik umek kae. Lah nek gak umek lah wong aku terus jarene. Sing maringi domang seblandi. Sebelah kiwa ngono lho. Nek mari kiwa. Tengen. Sing no tengen sapa? Nyem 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 nyem. Aku lah. Ayo layamu ah. Mang kiwa saiki tengen. Tengen iki aku ae. Ya glane mau bebek mbok uruk nglangi lah. Wis padha gedene. Apane? Ya glane. Gak rasa anggitmu suwe-suwe. Kita rep no alam donya. Ayo sing rukun. Sepada bangsa-bangsa mula senajan amal setitik iku mbok ayo padha sing lenggono wong balesane tembe akiring dina ayo mbrosota ya kan ya mbrosota kan nek wis konangan ngene mbrosota nek Pak Tutuk sentolop temen ngono gak layak lah wong kon liwat mburiku. Aku gak weruh panjene. Talerene ya. Lerekno lah, garak nepat koro ae iku. Lerekno. Cekap semanten Cak Kanjar. Hatur kawula Dik semanten. Hatur kawula. Elah. Kalau mau ngapain panjek gak keliru ah. Keliru panjek biskop. Iki malah lodruk sih lah. Pak lodruk gamangi kok. Lah kok saiki nyanggone jar ngepang Ponorogo ngene. Kleru kok lah kleru. Gak iso ngaiti. Mulai kuda lemping ya rene. Ya. Ya. Tuh, aduh. Ya.
Mateni aku. Isin lho iki nek gak leren isin lah iki. Aduh, mati lah iki. Kleru. Wes, kleru kok lah. Pilih ana Dik kon ndelok panjak. Sing mesut sing utangan niku leren ana. Aduh, Mbok. Rusak lah dada mentone gengen lah. Iki wis ndadi lah koyo ngene iki lah. Tapi cek eling sego ae lah aku. Aduh, Mbok. Aduh, Mbok. Aduh. Kon gak pisan gak pindho nek kon. Kon niku gak kena sabari. Nah, ping pindho kon ngamboni kopiah ya. Iya nek kopiahmu wangi ngono, kopiahmu mambu manuk anakan. Nah. Ayo maju tak suwing kon. Lang ajar iku. Wong kancane dikonokno ngono iku nek kon rumangsa kancaku mbok delokno kon niku. Kon iku ngewangi sapa? Ngewangi kon sing. Lah ya mbok dewangi. Karepe dhewe ae iki apa sih rek? Grup-grupan kon. Iya. Apa rek? Kok nemen-temen kon iki lho ndelok-ndelok apa? Mbok ndelok-ndelok apa sih? Sapa sing metu iki? Sapa sing metu iki? Untung terong. Patola untu. Aja ngono apa, Dik? Aja ngono ta, Dik, aja ngono. Iki arane kon iki duweni sifat perbedaan. Perbedaan niku jenenge goblok. Zaman biyen kenek, Dik. Nek saiki gak kenek. Mbok yao. Mbok yao, jangan gitu. Iki menandakan kon iki nek menghina. Menghina kan iya. Aja ngono, Dik. Aja ngono. Wong menghina ngono, elek-eleke wong. Elek-eleke wong. Iki lho contone wis ana iki lho. Iki lho contone wis ana. Mbok gawe conto alah. Sine wedi. Ya wis pokoke kono wedi ngene Mas, mbok gawe conto gelem aku. Sawangane semau gue ya. Kon yao. Tak mistik kon. Durung tau di mes iku apa arek karepe dhewe ae. Rumangsamu kon terang-terangane Dik, nek aku masih elek wonge. Utange akeh. Roh kon. Nek roh mbok cicil. Aja ngono pok sih. Aja ngono, Dik. Atase wong pira sih iki? Wong pira sih iki? Kok gak iso bersatu? Wong atase sedinah ae kok gak iso bersatu. Omongane ae persatuan, kesatuan mbel. Mbel gedes. Laire bersatu. Batine kemeriak. Mosok kon iki kalah barik kewan, Dik. Arek njuk dijenu kok ngono iku. Kewan bebek iku lho. Duwe persatuan. Bebek iki duwe persatuan. Nek kurang percaya nang pinggir sawah. Nyango pinggir sawah. Siji ngalor, Kabeh ngalor. siji ngulon. Kabeh ngulon. Lele bebek iku ana mandore. Eruh kon mandore. Iki lho. Kok nang aku iki lho. Pomong durung tiba aku sih lah. Tapi enak mandore bebek iki. Cene wedi. Alah ya gak wedi nek kaya ngono. Ndelok-ndelok apa? Ndelok-ndelok. Aku ngerti. Anane kon hina lak ndelok potongane wonge ya. Potongan. Potongan itu bukan soal. Bukan menjadi soal. Yang penting ideologi. Mental. Sampai teko semono rek. Kok ya ngono tok. Mosok kon iki la. Laire dina Jumat Legi. Jumat Legi, Dik, Jumat 6 Legi 5. Iku nek dicilikna dadi pira? Kan iku. Menang talah kon niku.
Kon gak tau ngonangi wong lairan dina Jumat Legi. Gak ero ya apa gak ero. Wong lair dina Jumat Legi ku Dik ya, atine kaku. Kaku. Tapi gak mentalan. Gak isanan, Dik. Nek wis kadung murang-muring, elek. Elek patolan lho seksine. Aku wingi tepat nang omahe untung murang-muring. Mangan bantal entek loro tak kandhani. Gendeng aku niku. Oh, kon sing salah deleng. Duduk bantal wong berubi. Sawangane iku lho. Sawangane. Oh iya. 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 Kok nak ndelok gebyare kahanan iki sih. Iya, gebyare kahanan. Klambiku alate menungso, Dik. Bukan apa-apa, hanya lapisan belakang. Tapi nek wis menungso iki diperalat barik klambi lan liya-liyane berbahaya. Lali konco, lali peraturan goblok. Nek duwe gak emanan. Lho, rumasamu patolas seksine. Masih ngene royale gede. Royalku gede, Dik. Mosok ngenteni pabrik geling tok ae royal. Anggitmu. Ngenteni tombo kontrak. Alah. Kang piro. Duwe juwet ae kenek kon tak kandhane. Nek wis kadung nyekel dhuwit mosok gelem mangan nang warung-warung pinggir embong. Lah digawe apa wong kurang vitamin nih. Paling rendah rumah makan. Pantes sih lho soboku nok kono. Saera, Anggitmu saera. ya ana untung, Ana lulu. ya ana untung, Sembok. ya ana untung. Ana aku ndi restoran sing gedhe. Rumah makan lawange buka. Jongos tak celuk. Keranjang dijaluk. Kok njaluk keranjang sih lah. Enak ngono akeh. Pokoke kono wedi lho ya. Wedi. Ya wis, Babah. Api nodi. Nodi kan. Iya. Api nodi. Untung tak kandhani, Dik. Segala macam permainan iso. Permainan apa ae? Silat, Permainan wong Jawa. lotopon, lotosur. Permainan kok. Permainan iku sing Silat iki lho. silat. Iya. Jiu-jitsu, Jiu-jitsu, sumok, judo, karate, duel, gepuan jero banyu. pengalaman. Anggitmu. Nyoba. Iya, Nyoba. nek nyoba iya. Ajar kon lah. Nanti. Kene. Iku olah apa iku? Nulak peking. Upama peking gak ditolak. Kuningan ilang temen lah, larang ya. Sing hati-hati. Bolak-balik ndandakno ae. Ajar kon lah, ajar. Kene. Iki olah apa iki? Nulak ganden. Upama ganden gak ditulak. Kayu sawak merempul garisku. Sing hati-hati. Gak kena gemampang. Ah, nek kira aku. Apa? Njabut tebu nek iki. Betul. Jambak, goblok, dijambaki lho. Oh, jambut tebu. Wong ngono kok iso pencak. Sudah dewangi. Aja ngelangi ngono. Padha sampele iku. Olah apa iki kargeke sak kanca iku. Sak kanca wis gak ono perlune, gedebukan yo gak ono gunane. Nah iya. Alah, lho aku petuk barek awakmu iki dasarku ngono, gak kepingin kok guyonan ngono enggak lah. Apa? Penting wong urip iki lak nyambut gawe ta. Luwe-luwe aku. Aku nek metu ikon gedene 5 menit. Kelangan duit 5.000. Omonganmu cik sombongmu kan iki lho. Sebab aku iki nek gelem usaha duit dalam waktu 5 menit. Iya. Iku wis paling enggak 5.000. Omonganmu gelane lah. Lah kon kok iso ngalahno aku lho, apa keduweanmu kon iki lho. Alah kon arloji wong aku ya duwe arloji ae. Kon mosok duwe sarung kon. Sarung carane. Carane apa nek aku moh kangelan barek kon ngono? Aku tak kandhane nyambut gawe iki atik ngangkat abot iki mo. Lah kaya apa? Paling-paling aku lunga sedina dipangan nek 3 minggu durung tek. Alah mbel lah. Ayo gak ora percaya. Iya, Disi-disian golek dhuwit. lho setali agelah. Nek kon oleh dhuwit, aku gak njaluk kon. Sak balike nek kon oleh dhuwit aku mau njaluk. Awas yo. Iya, Tak anteno omah. aku telek dhuwit suwe wong nangis lho lah. Walah, Lho, apane? untung tangane kiwa mandi lah. Wah iya, ngawas ya. Iya, apane? Gelane wong aku telek dhuwit kok kalah barek kon iki lho.
Apane? Lho ngomong ki mang kok kebajut lho ngomong ki mang. Wong dhuwit iwuhe kaya ngene dolekane rene. Kok cik lancange ngono. Oh ndok dhuwit 100 ae. Gak karuan. Dadak ngomongku kaya ngono. Ya iki lho, endah-endane wong keladuk omong ngono. Tapi wong kanggonan akal rene. Pokok aku oleh dhuwit mari. Apane sing dadi lak akal tah? Pokok wong kanca akeh ae. Lho. Balik rene. Balik sempet arek emang. Ana wong liwat takut nangis balik rene. Lho, Kle. Apa tuh? Ya apa sih Kle kayak ngene iki lho, Kle. Kon iki mau digepuki sapa lho kon iki lho? Gak ada sing ngebuki aku. Lah lha opo kate nangis iki lho? Atiku gak kuat, Kle. Ditinggal bojomu mati ta? Ora apa, nek bojo mati ngono babah wong isih akeh wong wedok. Anakmu minggat. Wong anak ya babah. Lah lha opo kate nangis? Kanca sing tak botno iku, Kle. Ngebotno sapa? Kon niku ya apa sih lak kancane Patola. Iya. Kon ya apa, Kle? Nangis. Patola gak kena. Kon niku lho gak krungu ta ya apa kon niku? Apa? Patola kena alangan. Alangan apa? Mati ngono kok. Aja guyon apa kon niku? Oh, aja guyon kon niku. Patola iku mati ngono. Mati. Wong wingi kepethuk aku lho to. Lah wingi wong apese wong mosok kena ngono dadak. Dadake apa? Wong sepele kok pola tuku bakso keleleken sendok iki lho. Oh, mustahil yo. Mustahil wong ancene sendok atom cilik iku. Wong atase mangan bakso sampe keleken sendok wis Wong ancene arek gak tau mangan bakso. Lah karepmu kon tangisi sakno wong tuane ado, dulure ado nek dong klinter iku. dipikir ya bener pancen. Mangkane Klek. Ayo diterusno. Cek kandeng ayane lah kon tak dongakno cupet teko buramu. Gendeng iki. Teko dedet lakumu. Arek iki gendeng kok arek iki lho. Gendeng iki lho. Ya didongakno. Padang dalanmu jembaro kuburanmu. Arek iku licik nek padang dalane gak wani Klek. Saiki ngene lho to. Iya Klek. Pancene Patola iki mau gak duwe sanak pemilih. Sapa maneh sing disambati Nek gak kanca-kon bare aku. Iya. Aku tak nok tuku dilu apa sih to? Lah apa Klek? Jange tuku tempat tidur barang. Wis aja nek tuku tempat tidur gampang didoleki ana tokone, tapi nek kanca lho Klek sawangane kancane sapa ya kancane Klek. Lho matine kok kaya ngono lho, lak ngono. Iya bener. Wis saiki meneng Kok becik lah. Ya wis gak kena kon tangisi. Gak ono carane nek wong mati bakal urip maneh gak ono carane Iya tuh. Klek, iya. Saiki ngene ae. Kon kudu meneng. Iya. Ngomong sing terus terang, njaluk apa mbare aku tak turuti. Iya Klek, aku njaluk sumbangan. Kon mau nangis njaluk sumbangan. Sapa maneh tak jaluk wong amak gak nyambut gawe nepaki kepaten kanca ngene. Bener. Lah iya. Kon delok sing ketok enak lah aku. Kon sing suut. Apa suut iki? Ya rada merintis ngono. Kok iso suut iki lho kon iki lho. Ya lumayan ta lah. Lah ya lumayan ya. Eling-eling kanca iki mau kepaten, Iya. gak duwe dulur. Iya, tak Klek. bantu sak mampuku. Iya iya, heeh. Akeh dhuwit ae. Kupe Klek. Engko tuku lawon nang pasar dhewe ya. Iya, heeh. Warung. Jengkel Klek. Lah iya wong ono wong tokno dhuwit kok beso iki lho. Bisa sapa jengkel ngene lho. Nek ketok dhuwit ajane ketok wak empal ae kon. Gak enak atiku ngetikake dhuwit kon niku to. Wis enak-enakno ta Klek. Dene kurang enak dikeki kecap ngono lho. Wis meneng iki lho dhuwit wis ana. Meneng. Tak hitunge dhisik. Dadi kabeh lak ana genahe ta. Sembarang. Kon iku apa ae kon iku to?
Wis ora-ora to. Iya terusno wis aku tak meneng wis. Kok gak enak atiku. Enak-enakno. Ngono wong etung duwe joget ngetuwel ae kon. Tak hitunge. Iya. Meneng lho ya. Wis meneng kle. Kudu meneng. Heeh. Ngadeg sing jejeg. Iya kle. Gak oleh ambaan. Oh ngawur ae. Lah melok dut lah aku. Tak hitunge. Iya. Kon iku lha apa? Itu. Sewe ya. Gak cukup kle. Lho, Kok mati kok mek 1000 lho masamu bongkotan situk 250 jarene. lah wis untung aku tak sumbang lek untung takon niku. Nyumbang kaya ngono sih kon niku nyumbang nek gak lilo mbok jok nyumbang. Duwe 1000 iku angel telekane lho, Tong. Sapa sing gak roh kok dene 500 tak tambahi 500. 500 yo cukup piro? Kon niku patola mati njuk dipendem kabeh ta separo. Lho. Kon niku gendeng niku. Lah iya lak dipendem kabeh sik. Nek wong mati dipendem kabeh. Lah yen dicukup 1500 yo. Paling-paling nek 1500 mendem separo. Gak ngono kon mati kok kon makel lari ya wis kon karepmu. Lah nek iso lak apik ae kle. 1000 adi 2000. Iya wis. Wis iku ae ya. 2000 kle. Iki tak nggone bojoku tak kon blonjo. Iki lawone karo anu. Heeh. Lah selamete iku endi? Selamatane njaluk aku pisan. Lho rumangsamu dulur adoh rene. Gak ngono aku iki maratuane patola ta ya apa aku iki ya. Ya kanca. Wis Sing pisan. ana kene rene. 3000 ya. 3000 iki lho. Iki ngene, nek ngono aku tak langsung nang nggone pasar tuku kembang. Iya kle. Soale iki tukokno mae